pojok taman. Akeh taman ing kutane. Sak liyane sing mapan ing tengah kutha, uga ana sing mapan ing pinggiran. Kuwi papan rekreasi sing paling murah. Kayupan wit-witan gedhe ngrembuyung. Maneka kembang kang tinata rapi ing pot-pot lan bangku-bangku artistik kang ngresepake pandulu. Ya ing taman-taman kuwi, Parminta ajek nyambangi saben setu sore. Nyendekake sepeda ontele ing papan parkir, banjur ngeluk geger ing salah siji bangku, nyawang kiwa tengen, nyawang wong-wong liyane sing teko ing kono kanthi tujuan sing padha, nginggar-inggar ati. Yo saben setu sore leren ing taman kuwi sakwise kemput liwati rute-rute kang dadi langganane. Kuwi dilakoni wis meh setahun sakwise dheweke bisa balik makarya ing kutane saka tlatah Kalimantan. Mesthi wae Parminta rumangsa bungah, muji syukur bisa mulih ing kutha kelairane. Eling-eling minangka aparatur sipil negara utawa PNS ora gampang bisa balik asal. Taman pojok kutha sisih lor kulon kuwi sing luwih sering dipilih dadi papan ngaso ngetus keringet. Ing kono dheweke weruh maneka wong, ana sing enom, ana sing tuwa, ana sing ijen, ana sing karo kanca kancane, ana sing lagi pacaran, malah dianu kae ana sing padu bareng mbuh karo bojone utawa karo selingkuhane. Parminta mung nyawang saka kaduan. Dheweke kalebu wong sing ora seneng ngurus urusaning liyan. Ananging sepisan iki kapeksa dheweke ngurus sakwise saka kaduan. Dheweke weruh wong lanang gondrong, umur kira-kira 50 taun, udut klepas-klepus ing bangku pojok taman. Pancen wis katon tuwa, nanging milik rupane. Parminta ora pangling meneh. Kuwi Hendro kang masih kinan kanca SMP mbiyen. Parminta ora lali, ora bakal lali. Awit Parminta nate duwe dendam marang wong lanang kuwi. Isih eling lelakon 35 taun kepungkur. Parminta digeplak wong lanang kuwi ing sawijining wengi, watara jam 8an ing omahe kinan. Dianggep oleh dolan ora ngerti wayah. Wektu semono Parminta lan Kinan isih kelas 3 SMP. Ana tugas kelompok biologi. Sakjane oleh ngeplak ya ora banter. Sok ngono wae cukup nabet ing atine. Parminta genah ora wani bales. Sejene kalah gede lan kalah tuwa, uga nyadari yen dolane kesuwen. Bocah sih bayi-bayi wis padha wani pacaran. Kuwi unine Hendro. Ya Kang Masikinan sing nalika semono wis kelas 3 SMA. Bubar kuwi Parminta wis babar pisan ora wani ngambah omahe Kinan maneh. Kajaba 5 taun sakwise kedadian pahit sing banget nabet ing atine karono dikamblengi. Ya kuwi nalika takziah ing omahe Kinan, Hendro sing main tabok kuwi mati kecelakaan. Sepeda montore ditabrak bis. Dadi Hendro kuwi sejatine wis mati 30 taunan kepungkur. Kok isih lungguh
rokokan klepas-klepus ing pojok taman. Apa mung mudha rupa nanging ora. Parminto yakin ora mung mudha rupa, dedeg piyadeke padha. Banjur bentuk irung, alis, mripat, lambe ora geseh karo Hendro sing dikenal biyen. Saka jarak 5 meteran isih cetha ing panyawange Parminto. Ora rinoso gitoke mengkorok karoso perindang-perinding. Wektu kuwi ngarepake maghrib. Warna tembaga semburat ing langit sisih kulon. Angin sumbribit. Parminto ora wani nyawang luwih tajem marang wong lanang sing memper Hendro kuwi. Kebeneran ing wanci kuwi wis ora ana wong liyane. Taman sepi. Mung Parminto lan wong lanang kuwi. Sing luwih ngagetake tumrap Parminto ya kuwi sakwise panyawange Endo kabuang ing papan liya rada sawetara karo gagas kedadian kang aing kuwi. Lah kok bareng diingeti maneh wong lanang kuwi wis ilang. Parminto sansaya merinding. Kanti wulu gitok isih mengkorok, Parminto banjur marani sepedane langsung geblas mulih. Sakwise reresi awak, bubar mangan bengi bojone diceluk. Dek, kowe wis weruh, wong mati sing wis dikubur, bisa urip maneh? Jur udut nglebus ing sakwijining papan. Pitakone serius. Bojone Parminto malah guyu cekakaan. Yono. Nang endi? Nang panggung Sri Mulat. Biyen nalika isih cilik diajak nonton Sri Mulat ing gedung Sriwedari Solo. Wong sing wis mati bisa urip maneh dadi Dracula. Wangsulane nyonyae Parminto karo isih nahan sisa guyu. Iki aku tenanan, serius. Lan jenengan ki aneh. Wong sing wis mati dikubur kuwi ya ora mungkin iso bali urip maneh. Kluyuran, udut-udutan. Mengko gek terus obo sambel tumpang neng warung barang. Kuwi mung halusinasi wae. Parminto meneng. Wis ora nutukake gune maneh. Dheweke nyadari sapa wae mesti ora percaya marang ceritane bab Hendro sing wis 30 taun mati bisa urip maneh. Pancen yo mokal. Akeh-akeh kuwi mung cerita-cerita ngenani alaming lelembut sing nate diwaca ing media kang nyuguhake rubrik kuwi. Nanging Parminto tetep ora trimo. Mung kandhek tekan sumono. Ing dina setu candhake ya ing wanci ngarepake surup surya. Parminto nekani taman kuwi. Saka kadohan wis katon ana wong lanang gondrong udut ing bangku pojok taman. Parminto enggal-enggal markir sepedane. Sepisan iki arep diwanek-wanekake takon. Apa bener sampean kuwi Mas Hendro? Nanging aneh, bareng jangkai Parminto wis cedak, lah kok wong lanang kuwi wis ora katon meneh ana kono. Gitoke Parminto bali mengkorok kaya seminggu kepungkur. Iki jan bareng aneh, ora beres grenenge. Kamangka ora weruh glibete manungsa mlaku. Lah kok sing disawang ujug-ujug ngilang, gek lungane liwat ngendi? Nanging ya banjur disadari, taman kuwi ana lawang pageri pirang-pirang. Parminto ya enggal mulih, tekan ngomah wis dipapak pitakonan dening bojone. Piye? Isih ketemu wong sing wis mati rokokan maneh? Parminto ora nyauri. Praupane jekukrut. Bengine sakwise ngladeni bojone sing lagi kemaruk-kemaruke ing umur 37 taun. Parminto mudhun saka dipan, mlangkah metu kamar. Bojone dilirik wis turu nglepus kekeselan ketoke. Parminto buka lawang ngarep, udut ing emperan. Ing jaba katon peteng dedet, lurung sepi bubar udan sak krempengan.
ing dalan katon ana wong lanang mlaku karo udud. Sopo kuwi? Sing genah dudu Pakde Nausungko sing gawene makili rondo wong sing lagi ora bisa netepi wajib. Wong lanang kuwi rambute gondrong. Dene Pakde Nausungko malah wis gundul. Wah, apa ya Parminto ora wani mbacutake grenengane. Gulune krasa pating pengkorok. Enggal-enggal balik mlebu omah maneh. Tutup lawang, jur nusul melu gruntel bojone. Bojone sing kesenggol gegere langsung malik melek. Wes, aku wis kesel. Sesuk maneh, ujare Parminto karo ngrukupake sarunge tekan sirah. Sikile jekitet ngebi. Bubar maghrib, Parminto nekat sepeda montoran. Golei omahe Kinan. Dheweke isih eling kampung Kebon Asri. Mlebu lurung cilik yen saka arah kidul penere perapatan Kapindo. Omahe rada nengah. Kuwi kompleks mewah jaman biyen. Papane para priayi lan sedagar sukses. Nalika omah ing kampung liya isih cakrik omah Jawa. Omah-omah ing kono wis migunakake arsitektur modern. Kuwi mbiyen yen saiki wis ketinggalan model. Malah akeh sing ngangkrak suwung ora dipanggoni. Temahan akeh bangunan sing wis rusak kari nisaake kejayaan masa lalu. Salah siji saka omah-omah kuwi ana omahe Kinan. Parminto wis ora ngerti kabare Kinan. Saiki ana ngendi? Kabar pungkasan jare Kinan dirabi perwira angkatan udara. Omahe Kinan isih mung katon reget lan ora kopen. Parminto tingak-tinguk jagrak pit montore ing pinggir dalan. Buka pager. Omah kuwi peteng dedet. Bulan listrik sing mendrip-mendrip ing pojok omah ora kuwowo madangi latar sing jembar kalingan wit pelem tuwa sing rembuyung panglan godhonge. Gitoke Parminto bali mengkorok kaya ing taman diemben. Iki omah jan horor tenang batine. Diwanek-wanekake notok lawang sepisan kaping pindho dinteni sauntara ora ana wangsulan saka jero omah. Bareng arep notok sing kaping telu dimadaan keprungu swara srek-srek kaya sandal jape diseret. Ora saka penere lawang nanging saka mburine Parminto. Parminto kaget. Ana nini-nini sing rambute wis putih gelungan munil. Kowe goleki sapa? Panyapane. Niki leres griyane Hendro, Pak Hendro. Parminto nyauri gurawalan. Iya bener. Ana perlu apa? Ajeng kepanggih. Kowe wis ngerti, Pak Hendro kuwi wonge kaya ngapa? Parminto kaget. Gitoke bali mengkorok mantuk alon. Yen mbok dodoki lawange ora dibuka, ora usah mbok terusake. Timbang kowe engko entuk masalah, ujare nini-nini kuwi. Parminto njur cengkelak balik marani sepeda montore. Geblas mulih nganti wis ora kober pamit marang nini-nini sing nyopo aruh kuwi. Tumrap Parminto dheweke ora arep mundur. Tetep arep golek sisik melik ngenani Hendro. Dheweke ora marem karo wangsulane bojone. Dheweke tetep percaya yen alaming lelembut kuwi pancen ana. Banjur yen wong sing wis mati lan dipendem bisa muncul maneh sakwise 30 taun kuwi kudu ditelsih bener lan orane. Kuwi sing ngreridu pikirane pirang-pirang dino. Mula nyambut gawene neng kantor. Ya dadi ora jenak ngenteni tekane dina setu sore rasane kaya sewindu. Pisan iki atine wis ditetek-tetekake.
dikendel-kendelake arep marani wong lanang sing wingi-wingi lungguhan ing pojok taman. Mula tekan taman, Parminto cepet-cepet parkir sepedane jur disi lungguh ing bangku kono. Karben nalika wong lanang kuwi teko, wis orang ilang utawa endo maneh. Wektu kuwi lagi jam 4. Dienteni Parminto nganti jam 5. Nganti sulak srengenge ing imbang kulon wis ora katon, tetep wae wong lanang kuwi ora menjungul. Bengine Parminto marani omahe Kinan. Bejo dene saka ngarep regol, katon lampu listrik ing jero omah katon murup. Lawang ditotok wani. Parminto wis nekat, dene yen sing buka mengko gendruwo utawa pocongan, dheweke wis siaga bakal diadepi. Bareng lawang kabuka, sing muncul wong lanang gondrong, tangane tengen isih jepit rokok. Iki daleme Mas Hendro ya. Hendro sapa? Aku Hendro, ujare wong lanang kuwi semu gumun. Parminto nyawang sikile Hendro, isih ngambah plester. Ateges uang tenan dudu dedemit. Loh, Mas Hendro rak wis tinggal dunya? Dumadaan wong lanang kuwi mesem. Oh, ngerti aku. Kene lungguhan dhisik. Awakmu sing ajeg nyawangi aku ing taman yo. Jenengmu sapa? Iya, Mas. Aku Parminto. Aku kanca sekolah Kinan wektu SMP. Aku kaget dene Mas Hendro wis kapundhut 30 taun. Aku yo melu tak siah. Kok iki bisa urip maneh? Parminto nyelentrehake. Oh, kuwi adik kembaranku. Jenenge Hendro Waseso. Celukane pancen Hendro. Dene jenengku Hendro Sapurno. Celukanku Parno. Biyen wiwit cilik aku wis dipupu dening Pak Deku ing Bandung sing kagungan putra. Pegaweanku wektu iki ing pabrik gula ing Colomadu. Mulihku mrene ora mesti. Adate dina Setu utawa Minggu. Mung yen arep reresik omah sing wis ora ana sing nggone iki. Sakwise antuk wangsulan cetha ngono kuwi, Parminto rumangsa lega. Benerake bojone. Nalika arep pamit mulih, Parminto isih kober takon marang sing duwe omah. Lah simbah-simbah putri sing luruhi aku ing plataran kene wingi kae sapa? Simbah putri? Kapan kuwi? Sing duwe omah kaget. Dek mben, Mas. Nalika aku teko mrene kecelik, pintu kancingan jero omah peteng. Hendro guyu lirih. Untung rokoke dicecek ing asbak. Oh, kuwi simbah putriku sing ngancani aku yen pas ana kene. Nanging sagete ya mung ngancani tok. Lumayan iso ndak ajak gremeng-gremeng. Wis ora bisa rerewang resik-resik utawa nyapu jogan lan plataran kaya diemben-emben. Maklum wis sepuh, Parminto nyela. Ora, mergo wis sedo 3 taun kepungkur. Dadi iya, sing duwe omah mangsuli cekak karo mesem. Parminto kaya arep geblak. Awake krasa mengkorok nalika nyepeda motor mulih. Rasane nini-nini kuwi kaya terus buntuti ing sak mburine.